Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi lahiripun wonten Mekah dintene Isnen 12 Maulud taun gajah. Ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Masya Allah riwayate Nabi kita umur 3 wulan sapunika sampun lola. Para santri sawuse krungu adzan enggal-enggal terus wudu nuli dandan. Mlebu masjid lakonono kesunatan, nunggu imam sinambi puji-pujian.